eh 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 Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang atur sangyaring para pamirsa. Dumateng para papunten sepuh ingkang tansah kawula hormati. Sumramipun dumateng warga Padukuhan Krepet Sendang Sari, Pajangan Bantul sakiwatanganipun. Sugeng siang, sugeng pepanggihan kalian kawula sakonco. Kesenian jadilan Raga Wahyu Mataram ingkang madhepok saking Desa Wisata Krepet Sendang Sari, Pajangan Bantul Ngayogyakarta. Bilih atur pirsa dumateng sangyaning para pamirsa bilih wonten ing kalodhangan siang menika kawula sakonco Raga Wahyu Mataram marasowan wonten papan panggenanipun kadang kula sepuh Bapak Supardi wonten ing Krepet RT sekawan Sendang Sari, Pajangan Bantul ingkang saperlu badhe aturaken pasugatan inggih menika ingkang awujud tari kesenian jaranat saking kanca-kanca Raga Wahyu Mataram. Bilih adicara wonten ing kalodhangan siang menika inggih menika dalam rangka tasyakuran pernikahan Fajri dan Wulan. Lan saking keluarga Bapak Supardi tansah nyuwun donga saha pamestu dumateng sanggihaning para pamirsa sedaya, mugi-mugi risang pinanganten kekalih inggih menika wonten Mas Fajri dan Mbak Wulan saged dados keluarga ingkang satu sakinah, satu mawaddah, satu warahmah. Amin. Katur sanggihaning para pamriksa, sumangga kauturan tumuju wonten ing arena saperlu mriksani kiprahipun saking kawula sakanca jadilan Raga Wahyu Mataram. Lan ugi katur saking penari Bapak ingkang kaping 9 mobilé sampun samekta inggati, sampun siap siaga nginipun samyang rasuk busana. Sumangga katuran enggal tumuju wonten ing arena. Sumangga para kanca lumaksana magita kita Raga Wahyu Mataram. yo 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 Ayo Truk, carane ditokke gek dingon men padha seneng kanggo ngramekake adicara wonten ing siang menika. Yo siaga Truk. Nah. Joget kisih mangko ki jarane dipethuk. Dusun Krepet Sendang Sari. Oh, seni ingkang ati
Bakul projo taman sari mugi-mugi tansah lestari widodо. Awas. Yo. Yo, yo, Sioko. Ayo terus. Wah. Ayo terus, carane terus, ditake di ngono. Ridu mawur rangan ngaraning juri gong maguru gongso tata kadya butula wara pangkring turangga nyesti dakata ingkang Wajalayo sapi yo yo. Yo. Nyelemu iku ngelakone kanthi laku lakasela pangkas tegesikas nyato sandi setya budi
Wisya pangangget sing tur akara iya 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 ha yes ya ha ha yes
Oh ya. Sang patih sikrang anata baris nyawiti kumurung dampya gumregut lampai pinarung ya watang abkate gumelarang bagi sora ing gumurung ya Oh ya. Sajake nyata kabeh weleku rina lan wengine aja nganti kembuh pocapeku sawala tandha netra nyamping sida mukti sida mulya ya yes ya Yuk gendruwono yuk. Ayo truk cepetane truk. Yuk gendruwono yuk. Diwangkat sang prawara kuswa makur grongko mewang gegeteri yo
Gembyong aswarane gemuruh Wara pangkring turangga Gandhe peri munyo tawarana mangungkung Pratsina kumangkating prang Gambira tyasing jure yo Yo, jarane yo, jarane. Yo. Get. Ya. Lirit-lir tandure posumilir Kata ijo royo-royo tak sengguh temanten anyar Sangot penehno blimbing kuwi nyolo nyopenehno kanggo baso tototiro kumiter bedah ing pinggir celomono celomatono kanggo siko mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah iyo Mbak Okta yuk ilir-ilir tandure poso milir tak ijo royo-royo tatanggo temanten anyar cangon penehno blimbing kuwi nyolo yo penehno
no kanggo mbasuh dodot ira dodot ira kumitir bedah ing pinggir Slomono Slomatono kanggo sebo mengko sore Mumpung pada rembulan mumpung jembar kalangan ya surah surah iyo Yo. Luar biasa. Ngambali atur malih katur sangyaring para pamirsa kakung Moya Putri ingkang kinurmatan dene warga Padukuhan Krebet Sendang Sari sakiwa tengenipun sing panggihan kalian kawula sak kanca raga Wahyu Mataram Krebet Sendang Sari Pajangan Bantul Ngayu Jakarta. Nggih wonten ing kalodhangan sang menika nggih pentas wonten dalemipun kadang kula sepuh Bapak Supardi. Nggih. Heeh, sambatan rapopo wis biasa wae kene wis. Ayo gotong royong oke sangu neng konone. Mbak Rizka dan juga Mbak Okta, Bapak Budi juga. Iya Mas. Niki dikasih apa Mbak Okta? Tangeke. Ditangeke. Ojo terus sore kaki. Ojo terus sore kaki. Ojo terus sore kaki nggih, monggo. Ojo turu sore kaki. Ojo turu sore kaki. Ana dewa ngangkang jaga nyangking bokor kendanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan
Ya iku pakaianipun wong melek sabar narimo yo kadung tresno terlanjur cinta. Jadi menaturakan setunggal lakukan wonten kadung tresno. Iya iyo. Matos katon sepedane brongkaton marcoro aduh wiragane sinawang niki lagu lawas dikreasi apik Mbak. Apik, Pak. Karena apa-apa mek sing lawas kok. Waduh. Panganan sing lawas. Contohnya apa contohnya? Bojo mek sing lawas. Oh, iya. tenane. Aku urung tau ngrasake sing anyar ya, dadi ra ngerti. Aja. Dadi ra ngerti penak sendi. Nek Pak Budi lah pengalaman. Pengalaman. Oh, Mas Rizal barang kuwi. Bacaane sarwa coba terku tansah kuwur eman bos lumayan amung limas poro Rogo, ayo Mataram. Yo. Tepok tepok tepok, tepok tepok tepok. Tepok tepok tepok, tepok tepok tepok. Iya iya. Reska. Cara
dunia tenan ya Mbak ya. Gumya, ajare mau nek lagu lawas ki penak ngono mau Jan ta? penak. Lagu lawas lho ya. Bojo lawas nek bojo kan mergane rung tau ngrasake nek sing bojo anyar durung ngrasake. Pak Budi Dadi ora ngerti aku. Iki Mas Jal yo. Terus ke yo. Ninggal katresnan. Neng Kulon Kali. Waduh, aduh. Iki Sapa nek Pak kuwi? Budi iki ciri khasnya ning Kulon Kali. Padahal aku wong Kulon Kali. Iki yo heeh lho, Pak. Iki wong Kulon Kali ya. Ejo, ayo, duwe kenangan apa ora Mas Rizal? Tonggone Mbak Rizka aku. Oh, berarti kenangannya Pak Budi iki jebul Mas Rizal to? Oh, Kulon Kali. Ngawur ya iki kan. Oh. Ayo Mas Kri. Pantes lali go LDR-an ngene iki ora akur. Ayo. Ora iya. Ninggal Wong tuwa nggo katresnan. dolanan. Dek. Ampun, Pak. Ora apa-apa Mbak. Jeneng seninya ngene iki Mbak. Watuk. Kok kan job. Monggo Mas Monte. Yo Mas Nonte. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Hoka. Ojo lali pameliku Uga manani mas janji-janjimu Aku kang setya satuku Tak ateni nganti sakelingku Pokoknya Izin. janjani saelingmu ya. Nggih, Nggih Mbak Rizka. Nggih, Sampun Mas katur Rizka. wonten kalih lakon nggih menika wonten ninggal katresnan lumantar kawula sakonco Raga Wahyu Mataram. Mataram, nggih. Pripun, Mas Salajengipun pripun Mas Wahyu? Dilongi. Oh, Oke, nggih. Mas, dilongi Oh, dilongi. Mas. 3. Siap bro. 2. 1 Raga Wahyu Mataram memang untuk Romi. Anda. Romi.